awakmu yen pancen kowe dlondonge Raga Lawi. Jordan Mixomret. Mister Jai paling gagal fokus awakmu. Apa gara-gara kuwi?
Cacat, iya. Ayo Kak, keripik gedang keripik telo, sithik edang watone padha rata ya padha rasa ya Kak. Ronggo lawi.
fokus lagi. Aja mengo mengguri. Konsentrasimu buyar. Jai. Aja mengo mengguri. Hea, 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 hea. Lo. Hey. Hey, ha. Ya ngono. Hey, yo. Masuk. Ya kebaik padang bulan yuk ya. Ayo. Cek pora tunggale. Omongku ngandel ra pengen mengo mengguri ora kena godhone abot yer persiapan salto 1000 tunjukkan bahwa kamu betul-betul patut dikasih acungan jempol kan bujak kanonge rogo laut oke Mas Joshua monggo kono liwat pintu ana pintune Mas.
Ini apa joget tok ya. Iso malah keroken iki jare nyapel hubungane iki ngono panas ora kok keroken ngono. Wah. Jarine Italia kena lato-lato iso malah keroken. Efeke lato-lato ki kok teko ndi-ndi. Kok iso. Nggih, ayo Mike mana? Mike Mbak nyuwun sewu, ayo. Ya gak apa-apa karo ngaso ya nggih ya. Nggih, loro pas itu, jaluk loro pas tok Mike. Sitok ae ya. Oke, salam lato-lato Indonesia. Mbak Linda, kene Dok Cahayu. Nggih, lho, ya. Ana pintune, medal pintu. Nanti Mbak Linda. Sek. Ah kene. Kene cedhek aku kene tak tengi kene ya. Kok tak tengi Mas. Tak jawor ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbak Linda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Krungu para jane. Jajali awakmu nek ngucapne salam rodok semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi jenenge kampanye. Lah ora kampanye ya ora bakal tanggapan to. Adewe iki tegese iki ning kene iki ya. Iya, wis suwe medine ya ora sambang ning tlatah. Kuweden. Heeh, Desa Karangrejo, Kecamatan Ngasem. Nggih. Ono. Ngene Mas Ika. Mau kan rono to, aku gandong ning kono enek jeploke. Enek jeploke terus ngalih rono. Ngalih rono iki panas. Sedangkan aku kan duwe alergi to Mas Ika. Alergi apa hubungane karo panas iki lho, alergi apa? Alergi panas, dadi nek panas iki gatelen. Ngono lho. Oh, dadi nek kena panas iki gatelen. Nggih. Lah kudune paling gak iki enek bature. Tinggane paling gak ya enek. Masno. Sing ndi? No pendil, maju no pendil. Ayo Kang No Pendil, maju Kang No Pendil. Ayo no pendil. Alah endi to? Sik, awakmu alergi apa mau? Aku alergi panas. Alergi panas terus gatelen. Iya, tak omongi, madhep apa mengguri? Teko Mbak Talia kae, Mbak. Alergi gatelen iki tombone apa? Mbak panas, Mbak. Apa to cangkemmu lho. Kok iso? Mbak. Apa tombone apa tombone? Tombone apa, Mbak? Tombone lato-lato. Balah lato-latone ndak muat tau. Ini Mas Ika, tak bedheki. Aku nek bedhe-bedhekan mau kok kene. Mas Pai, lho iki mau bocah. Mas Pai. Aku nek bedhe-bedhekan iki. Aku nek muncang mancing ae bojomu lho urus elik. Aja muncang mancing ae. Aku nek bedhe-bedhekan. Iwak ning jero banyu. Kok iso gak mati apa? Ya duwe insan to, Le. Lho, iwak kudune ning kono, Le. Alah, kuwi jawabane wong normal-normal, Dik. Jawabane ora. Oh, magake ya duwe sirip barang. Bukan seperti itu. Katek aku, Le. Ikan nyapa di dalam air Kok tetap hidup? Apa ya? Lah kene ya. Ya roh iki mesti roh. Gak roh aku. Roh iki. Iwak ning jero banyu geni kok panggah urip. Nyapa kok urip? Ayo atas izin Allah to, Dik. Jajal ora atas izin Allah. Kowe meskipun iwak duwe irung. Iki orang nggih pelayan lho. Ya Nabi tek dung tek dung tek dung tek dung tek dung tek. Iya, iki anak elek dirun iki kok ya melok joget barang lho. Sampeyan duwe lato-lato le. Piro? Sampeyan duwe piro?
Duwe apa ora? Duwe. Ora duwe ya. Saman jenenge sapa, Le? Galip. Lip. Galip. Sama jenenge apa, Le? Topi. Asrofi. Sama jenenge apa? Astrofi. Piano. Alfiano. Alfiano. Bila jenenge kok apik-apik jenengmu sapa jajali? Bocah jaman saiki jenenge apik. Lah jenengmu sapa? Jenengmu sapa jajali? Aku ya jenengku ya. Lah, ngembok mau ngene lho. Hah? Endi to, endi? Oh, latakan iki jone to. Ora, maksudmu kamu lho, iwak ning jero banyu kok iso panggah urip kamu lho. Atas izin Allah. Oh, jawabane ngono. Yo yo no. Panot. Oh. Lo. Ya joget ganang. Tong. Lo. Ya. Sesuk kita getiaku tak bedheki bocah telu. Awakmu tahu bedhek-bedhekane bocah cilik ta? Kewan wis sing dhuwur dhewe apa? Kewan sing dhuwur dhewe. Bedhek-bedhekane cah cilik. Apa? Tahu krungu apa ora? Jerapah. Salah. Tinggi. Lah lek kewan sing sugih dhewe apa? Yo Beruang. Beruang bener. Ya, nek kewan sing akeh dhewe apa? kewan sing akeh dhewe yo. Gajah. Kewan sing akeh dhewe apa? Banyak ya. Banyak. Saiki tak takoni, kewan sing gedhe dhewe apa? Gede dhewe yo. Gajah, Anak sing luwih gedhe. semut, ula. Alah. Ula sak ndoke. Ora iso. Sak rambute. Ora. Rambute kriting. Salah. Ireng. Oh, salah. Yo, kayak mau kewan sing dhuwur dhewe tinggi. Tinggi. Sing sugih dhewe beruang. Beruang. Sing akeh dhewe Banyak. saiki kewan sing gedhe dhewe apa? Gajah. Lah ora iso enek sing luwih gedhe. Ah. Mbak, sing gede dhewe apa, Mbak? Loh. Kewane sing gedhe dhewe, kewane tali ajire. Kewan sing gedhe dhewe kuwi kabeh kewan kuwi gedhe dhewe lho. Lah kok iso? Ya ora enek sing gedhekne. Awakmu ngopeni sapi, ngopeni wedhus mbok rekno mendina ora ngerti jujuk ya gedhe dhewe kok. Ora ono sing gedhekno. Kewan kuwi kabeh gedhe dhewe lho. Ayo no ngene kancane joget jadi bantu. Kuwi ngono jawabane nek disimpulne ya atas izin Allah. Atas iki. Kaya cangkemmu kuwi mau, mbok jajan nyilih cangkemmu tak ge mangan telek. Ngono. Ayo no. Bedhekan kok jawaban kok terus dijujuk atas izin Allah. Ayo to no. Ayo, cepat. No pentil mesti. Cepat. no pentil. Apa cilik no kok dijuluki penteli apa cilik? Loh, lagi pentil enek no. Oh, nek mergo nek gedhi ki pentol. Adalah. Ora bedane tekok taliake lho. Nek gedhi tempuk, nek cilik kan tempiling. Ayo ya. Monggo. Nek dawa jenenge glawer. Heeh. Piye? Ayo solah. Ayo Kang no pentil. Wong gedhi kok celukane kaya pentil. Nggih, matur nuwun rawuhipun Mas Joshua. Nggih, niki ugi wiraswara kondhange Kediri Nganjuk. Nggih, dulur lanang cah bagus, matur nuwun rawuhipun. Mbak Linda Sinden ugi rawuh matur nuwun kanca-kanca biduan utawi artis. Nggih, ugi rawuh matur nuwun rawuhipun. Wah. Ayo senggak onger cah bagus.
Lagi apa? Sik, sik. Iki butuh golek duit apa ngiyop? Niku lek kepanas, lek gelem manas karo ayu niku seneni. Oh, bose kau nyanyi, ndi mau bocah? Ayo ndak, bisa mau gabung di sini? Apa kamu? Ayo Petro. Ya. Oke, masih kembali bareng-bareng bersama Nyuira Ronggolari dan juga ada Juri Radio. Wis cah, mengko sawanen
Domo dipengen nyawang iki kok sobat sabet iki anake sapa to Jen? Makasih sayang. Ayo ya. Tok ne opo kang dadi kadidayamu? Tok ne opo kang dadi katiasanmu? Go! Salto 1000. Yo. Hei. Tepuk tangannya mana untuk Bujang Danong Ronggolawe. Nggih. Mbak Rina monggo dipun aturi mlebet. Nggih. Wonten pintu, Mbak. Mbak Rina vokal. Nggih, monggo dipun aturi mlebet. Terus lurus kemawon. Pintu pager warna merah. Monggo. Nggih. Ambok sura mrata jaya ludira. Dereng Jawi ramene Pasirakan Agung. Dereng Jawi ramene Pasirakan Agung. Lampaira den Bagus Pati Bujang Danong ingkang andharaken Gusti Ratunipun Prabu Krana Sewardana minangka raja saking Bantarangin ing sakmenika kawatan dening Panaraga kadharaken dening para prajurit 144 cacahipun kang sami anitih turangga mlebet wontenipun sajroning wana kang aran Wana Lirbaya. Wana kang aran alas lir gedhe baya kang aran Pekewuh. Alas kang dibudulake bebaya Pekewuh kang gedhe gara-gara kang gedhe. Lampaira kebegal sawernaning kewan alas kang sarta galak dipun panggegani dening Patih Singa Kumbang. Gotling iblis laknat sakdeng bumi leketeking jagat. Sewardana agidang toke para prajuritmu sing agul-agul. Aja mung prajuritmu sing merucah-rucah.
Permaisuri Gusti Prabu Singobara. Sapa kang anggadang apa kang dadi karepanku? Sapa kang anggadang apa kang dadi gegayuhanku? Pelah. Apa wis rumangsa dobel nyawamu kandel kulitmu atos balungmu opak lempuyangmu? Leno pangendamu kelakon gaglak kala mangsa. Dengar! Blemor. Oke. I love you full Blemor. Blemor. Ayo, kamar nakal Blemor. Yen kena tak kandhani abidang dekne benderamu kawanan Bali para prajuritmu. Krana Sewandana. Sangga langit arep tak boyong ning Lodaya dadi permaisuri Gusti Prabu Singobara. Sikro mabur nyamut eram kang tumingan rupamu mung kaya mabur bisa ngambah
dudu
aja dipikir kuwi bojone kanca yen lunga tuku salah bojone kanca pancen ya penak ngono apa tenan lawang kowe sing marai jomono bojone kanca pancen ya penak dijak nyambut gawe bareng-bareng ngene iki lho. Jrone atiku nalikane pisan ketemu dasar wanita sembada wicaksana Solestia jroning batin tuwa rasa tresna kang saya ngrembaka rina kelawan bengi sliramu tak ante-ante saka sorote netramu yen praselak sajroning batinku ora luput panggraitanmu ana tresna sajroning atiku Jordan Audio.
ingsun rasa peri peri seneng sumandale ati nisut nyawariko rasa ngeman-ngeman goreng dodol kepingin sun runyat nang jero hati kangen hamsun sangga iki ana rasa ojo sampe Rasulullah wedi kelangan riko pancene ana kepingin welas ison iki tandane welas ison wujudne rasa mong kang mriko muga welase riko terima yane ison laku sing nyeseno dodo iki wujude rasa iki wujude rasa Satu berita panggilan ditujukan kepada Mas Aldi. Monggo dipun aturi rawuh Mas Aldi. Andi. Lagi. Monggo dipun aturi rawuh ning ndi. Mas Ardi dipun aturi rawuh wonten tempat panggilan nuwun inggih. Nggih, katur kagem Mbak Nuri Santana ugi Mbak Cece nggih vokal dipun aturi mlebet monggo. Nggih medal wonten saking sisih kilen. Mbak Cece, Mbak Nuri Santana vokal dipun aturi mlebet. Sekali lagi panggilan untuk Mas Ardi. Dimohon untuk segera hadir ke tempat panggilan. Terima kasih.
Wis didiwancine Bali yo ya. Bali ana ing alam kasunyatan. Lelo lelo lelo. Oi! Ayo kan ing dalam Bali ning alam kasunyatan ojo sampai kegawa ning donya mimpi donya sing abal-abal.
kadang sutrisna budaya kakung dalah putri ingkang tansah satudiat kinurmatan ingkang tansah kita mulyakaken. Khususipun dulur-dulur masyarakat wontenipun tlatah dusun Kweden, Desa Karangrejo, Kecamatan Ngasem, Kediri ing wekdal siang punika boten kathah lumpen ngaturaken agunging panuwun